Waduh, metu saka penjara iki malah gak karuan iku uripku. Wah, mana aku lapar sekarang nih. Aduh, kopi ku. Oh, jamur. Wah, enak kae. Waduh, batangku koyongane iki rasane. Aduh. Ah, aku kudu golek panganan iki. Batangku salah kencot. Wah, kae opo kae? Apel. Tak tuku sikit. Yes, enak banget iki. Wah, lanjutkan perjalanan. Waduh, iki piye iki ono jurang iki? Wah, kira-kira ono kompor ini. Wah, iki kompor. Wah. Tung tung tung. Hoi. Wah, selamat, selamat. Iya tuh, banget loh tenang. Waduh, ono ular kobra iki. Iki iki. Mbak iki dasiar moy. Ayo, ayo. Iya. Wah, aku pinter toh, Bos. Wananan, waduh iki opo bang, joko nang kene. Weh, salah, iki kan nang kereta api. Opo iki? Wis, aku iso ngilang to. Pokoknya aku iki duwe alat-alat canggih lho. Tenang wae pokoknya. Aduh, aduh, ketemu loro meneh. Wah, panas banget lho iki. Iki koyo nang hutan opo ora iki? Ono kaktus wae aku ngiyup sikil lah. Duduk-duduk ngene iki lho. Lanjut. Ono pak polisi. Aduh, aku tuh piye jajal tak sogok yang gue duit iki gelem ora. Pak iki duit Pak 10.000. Opo 10.000 ngopo? Bapak wingi mah duit 10.000. Lah saiki yo ora tak kaya opo. Mendingan aku ngomong ini. Ais, aku mar mung gawe. Wicicis. Wah, numpak sepur lah gratis lah. Lumayan. Iki piye carane? Aku perlu obeng. Eh, tutu obeng sing leru we. Walah. Aku butuhku obeng ya malah linggis ke boy. Wah, ya buka aja jajali sore lagi. Aduh, wais berhasil. Eh, Madonna. Aduh, ono aku ragu karcis. Karcis mundi le. Wah, aku ragu karcis sih pak. Wah, aku kendur lagi. Kentut, botol kentut ini rasa pak. Nyo. Waduh, bau banget. Wah, karcis meneh. Aku kira ragu karcis sih pak. Tak sulap lho gue jajal sulap ben nyo iki nasar ori nyo terima sulap jalan ini ada kada kada bah hilang kan gue pak iya lho aku njaluk duit mulai aku ran duit bos iki pak toke pedang gue gede lu lho abot banget aduh wah lu panjir iki pang aku ran duit ya aku gendul ini minuman iki wes awa duit ngombe wai gelem ra kowe. Ya wis lah rapopo lah. Ayo bengis. Malah dikejar polisi. Truk, berhenti maling. Weh maling, weh buronan. Ini sore ini nama dulu. Oh tak sepul wae aku iki gedabe iki. Aduh panas-panas.